Lah kayak Mas iki mang lho. Tak wis foto-foto ya rumangsane ganteng ngono apa piye? Yo biasa to, foto ganteng. Loh, oh ditekoki tenanan wis foto-foto ning dhuwur iki mang lho. Aku mbaturi cah ganteng lho, Mas. Lah, sapa? Iki. Kaya merit. Iki ya. Iki ya sing rumangsa ganteng. Mesti nama. Awake dhewe wong lanang. Mbok nggih status ngono iki, Mang. Oh, Mas, di absen, Mas. Ngabsen, absen sapa? Mboke. Mbok sing ndi? Kae, Mas. Apa udah toko ngisor kono paling padang. Ngendi? Kono. Oh, kenapa nih kono? Yo nggih video. Hubungi sama Mas? Delok WA, Mas. WA, wah, jan meneng iki Pak Cek. Siap. Ketok ngosrong gak iki, Mang? Lumayan. Kulo asline galek. Ngono lho, Man. Kali Masar ditakoni iki silsilah ceritane piye kan ngono. Kok galek? Air mohon pun ngoten Oh, niku. ngoten niku nggih. Kok galek asal mriki Mbak mriki napa? Nggih, Oh. ngandhap mriku, Pak. Aja tekok mbiyen ceritane piye ngono ya. Lah ya. Lain pun ngoten niku. Tak kira dikakoni. Oh, pun lahir pun ngonten niku. Rungokno gong. Ada yoga Mas. Nggih, Mbak. Terus wonten yoga nih. Yogone. Nggih. Maksudnya Opo? Anake, maksudnya piye? anak watu payung gitu. Enak sebelah niku dak niku. Anake guling. Sinten ngandhap mriku nggih. Oh, kuwi watu payung cilik berarti. Pun dangu Mas, gulinge Mas. Sampun. Sapa sing goleng? Tahu kok ya takok wae. Oh, ditekoki sae kok. Ah. Takok. Ini apa lho? Wong teko ayo nesu lho ya. Koro-koro ning guling nek Bulan Mas lek sabar. Oh, mbok koyo Mas iki. Oh. Cangkem rong tau dilolo itu. Dulur kok kan suraimu mengkeret lho. Ndak nyokot. Lah ya. Ki guyu tok. Tapi kira mboten. Sapa sing kurang? Pondok. Wong iki lho, kowe Aku wis lho kuwi. Lah kan to. Ora usah. Kan sia-sia. Nang omah ya ora digatekne. Iya, Mas, kayak uyah titik. Terus aku Mas campuran liyan sapa sajane. Ya aja ngeluh ta. Uripmu wis nelongso malah mbok eluhne pisan. Kan langsung aku ngono. Ora etok-etok kaya kowe bangun. Pas wambat ora bangun bel. Sudah. Kenekan. Seneng mek ben rajutan ning kancane. Ampun. Wes jak moto di video barang. Kok kurang gawean. Aku HP-ku dhewe. Aku kok Mungkin di video malah moto. Aku malah bilang mah itu ya. Betul. Biasanya aku nek ngono. Kalau gue malah ada malah. apa salah media ora nek larang. Aku awal iki rong iso tapi aku pakai. Awri. Oh, pangar rong iso. Saiki ning kok ning grup wis ora digatekne ya. Nyandak yo ndang kecantol. Pinter dong. Sek laran cek guys. Aku tak ngombe ya ngolak aku. Cangkemmu ya ngombe. Enggak, rai. Ngendi, Kung? Ngendi? Ndok pemburi ngene Pak Heru. Nyapa awakmu? Yang ngeling. Tanggap.